Bismillah mampu. Ayo coba kaya apa? Yo lintang asmara diaturake. Aja wiki-wiki ya, Nak. Aja don, aja ngedrop amor aku, santai wae. Wong sing don dhek dhewe lho asline. Kula ndredeg lho Pak. Kemeling kancane iki ya enek. Ndredeg Pak kula Pak. Kabeh kok Wibawane niki lho Lah iya. ngedap-ngedapi. pokoknya daerahku kabeh tak briefing, padahal kene sing remuk, ini kabeh wong tak briefing. Ugi menika dipun monitor kalian dulur jenengan Mbak Mimin, Mbak Apri. Ije sinten menika? Ki Jumbuh Siswanto, Magelang. Oh, nggih Magelang Pakis. Nggih. Pak Dipun tenggani saking dalem, nggih Rayu Wilujeng iki sembah nuwun, nggih. Ugi saking Mas Yogi Bagong. Wah. Oh, Medion. Halo Pak Petro, aku pun halo. Kula penggemar saking Madiun derek Wungon. Nggih. Mas Yogi Bagong, Bapak Ibu Ayu. Nggih niku. Monggo diaturake Lintang Asmara bersama Nimas Winong Nawangsi alias Sri Huning melawan Sri Gala. Serigala. Ya, Mas. Yuk. Makan daging. Siang pantoro ratri mung eling manising ati sekaku bisa handuweni marang sang Yasulati. Wong ayu tresnaku naryo tanpa susah jroning Sanadyan ngaruh nibranyu sekara rasaku ra bakal sirna. Yo, yo. Siang pantoro ratri mung eling marising ati setiaku